teko omah ketan kali payu urung kira-kira. Kok arung payu ki ya. Bokno golane. Payu sama dia, Facebook, Instagram. Wah, tak dong. Tenan asli tak dong. Payu-payu 6 juta, 7 juta. Payu. Iya ya. Oh, gondang 6 juta. Telepon konrene. Ya aku tak bales ya. Aku mau madang keluwen. Ya, bales aku. Ya wis sak balik ora apa-apa. Engko sawah tenan lho. Payokno lho sawah. Ya wis. Hati-hati nang dalan. Dal. Budal. Kayak sopo celak-celuk era menak-menak wong ngopi blas. Wegel lho. Sopo celuk. Kon ndi we? Oma. Ayo ngepukne sik. Wow. Oh teko ndi wong ngerti musime kok ngene panggat dolan dumur di rumah aja. Aku losdol. Losdol. Digawe losdol. Iki lagu goblok. Ojo. Kematian itu ada di tangan Tuhan. Pancen kematian di tangan Tuhan kuwi mandeka ning dalan kono pas nek mobil liwat. Pendasmu pecah. Dongakmu elek tenan. Dene aku los kok. Aku losdol. Lah kowe sadis pura? Urung. Layak ambune rengus. Atus. Arek Pak ambune rengus koproh nenten. Jangan. Dal. Udah. Ada sawah yo. Yo. Cancek. Ndi ta arekmu? Ayo. Awane ngene iki. Suwi rak panas sawah ngene iki. Sekir. Ruwet sih akan aku. Dol ora. Kono aku. Sini cancape. Ke corona iran dangale. Beh. Ya Allah. Corona jangan yo.